A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng pangarsanipun Bapak Kyai Haji Sutresno, Bapak Haji Mono, saha para bapak-bapak, ibu-ibu samudayanipun ahli jamaah masjid mriki. Monggo sesarengan ngunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmatipun arupi nikmat iman lan Islam sehingga wonten saat menika panjenengan dasaran kula saged kempal wonten ing masjid mriki boten wonten alangan setunggaling punapa kanthi giat berjamaah menawa syukur kita monggo sesarengan mustahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu tansah kita gadang-gadang ajeng-ajeng syafaatipun. Monggo sami dedonga muga-muga benjang menika wonten ing alam akhirat menika pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Monggo para bapak-bapak, para ibu-ibu wonten ing manci kahanan ingkang kados mekaten menika saking canggih kahanan, saking majune kahanan mboten enten malih ingkang kita jagaken iman lan takwa wonten ing alam kemajuan menika. Kanthi iman dumateng Gusti Allah menjang kangge bekal wonten ing alam akhirat samangke. Kanthi pegawing donya menika mboten sepeda ribete donya menika mboten sepetena nanging ribete akhirat menika luwih ribet. Ranten donya menika ladanging akhirat. Sapa nandur isane bakal panen, ora ketung sithik akeh bakal panen wonten ing akhirat menika. Satunggaling wekdal sahabat Mu'ad radhiyallahu anhu matur dumateng Gusti Allah ngeten, qultu ya Rasulullah awa aita qala Allah taala. Ya Rasulullah kula matur dumateng mbok kula dipun critani dipun ngendikani pangendikane Allah taala ingkang ngunenipun yauma yungfaku bisuri fatatuna abwaja ingkang cara mriki naka ing dalem dinane disebul ana semaren disebul ana dunekake apa suri semprong fatatuna moko padha teka sapa menungsa moko abwaja kalih pantan-pantan. Dadi Kanjeng Nabi dipun tangerti maca niku faqala sallallahu alaihi wasallam ya Mu'ad laqad sa'altam an syai'in andim. Dadi kowe takon Mu'ad saka perkara siji-siji kang agung, dadi perkarane dene perkara kang agung. Sawise ngoten menika suma arsala ainaihi
besar rifataini Kanjeng Nabi menika nangis tumuli mili wonten ing ngelekake sapa Kanjeng Nabi wonten menapa sotane Kanjeng Nabi kang mulya menapa dileweran loe bil bukai kelawan nangis Kanjeng Nabi menika dipun tangerti masalah ayat menika Kanjeng Nabi nika nangis bil bukai kelawan nangis asal ngoten menika sumakola menika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksaru den giring asaratu asnafin 10 pantan min umati saking umat ingsun astata kalih perca-perca pantan-pantan dipetha kot mirohum teman-teman misake sapa Allah Taala min jami'il muslimin saka kumpulane wong Islam dadi teka menika dipisake ana perang-perang pantan dipisake karo wong Islam padahal menika nggih nang donyane ya Islam ning iso dipisake karo wong Islam menjami'il muslimin lajeng ngoten mau wa yubdi surahum paminhum ala suratil qiraat lan menika rupane menika ana sak pantan rupane malih kethek wa ba'duhum ala suratil kinaziri panaziri lan ana setengah meneh rupane celeng wa ba'duhum kasuna bi arjuli wujuhim yusaf habuna alaiha ana semeneh menika diwalik balik jungkir raine senong ngisor lan raine engko diseret menika wa badul umyun lan setengah menika ana sing wuta ya taro daduna ba'duhum muta niku midar-midar mubang rasa mlaku niku nono kan mubang pun pantane kono kuwi wa badun sumum bugemun layak kiluna sing sak pantan meneh menika wonten budhek ora duwe ngakal kaya wong linglung wa badum yamdu yaldo guna alsinatahum ana setengah meneh sing sak pantan menika mamah-mamah cangkem ilate mutadaliyatin lilate nang ngelembreh tekan ala sudurihim ing atase dandane yasiluhin ngembe tekan dandane niku miline nanah min afwaihim lu aban ing iler dadi kaya iler niku nek ilerana ya kedaruhum al jam'i niku dadi benjang wonten ing dinten kiamat menika wonten tiyang ingkang rupane menika malih dadi kethek ana malih dadi celeng ana malih sing sikile diwalik ana sing menika cangkeme dilewer menika sebab nobadhum muqata atun aidihim setengah meneh menika ana tangane sing diketok-ketok wara arjulihim waduhum musalabuna ala judui minanar sing setengah meneh ana wong sing dipanjer ana ing papah kurma sing ngarane papah kurma minanari sing wonten sing marani rantai wa ba'dum asadu natna minal siyafin lan setengah meneh ana sing ambune batin luwe badhet ditimbang datang wa ba'dum yuksauna jala beba dianggoni karo ana sing manane rantai sing ditor saka timah
mubagi minal qatarati rantai sing dicor karo timah. Lajeng ngoten niku wonten sahabat takon, Pak amal ladhi ala suratil qiradati. Kados pundi to wong sing rupane malih dadi kethek. Nggih menika pal kita tu bainanas. Tiang ingkang mengadu domba antarane wong adu domba bainanas. Mengadu domba wong diadu domba supaya wong kuwi congkrah ben bubar keluargane umpamane keluarga nek cara modele sakniki nek cara model sing ngetel napa Mas Bodi provokator. Nggih provokator mengadu negara supaya negara borak-balik. Tukang mengadu domba. Niki niku nek sing dhuwur mriki mal qatatu napa to? Qatatu Nekola sallallahu alaihi wasallam namamu wong kang tukang adu-adu ya mengadu domba. Wong Amerika kono ngadu. Ben didu ben borak-balik negarane lek dene adol gaman didol umpamane ana wong tentrem didu kae ngare jarene ngae kae bojomu ki ngene jare ngene lah engko padahal ora nyata bojone bubar lah nek bojone bubar wong sing jane ngoten niku wong kasut niku seneng nek tanggane entuk nikmat ilang dadi kenikmatane tanggane ben bubar wis mbut gawe penak mbut gawe ngene wae ben morak-marik niku wong tiyang ado-ado ben enes niku mulane kula nyuwun sampun nyok ngatos tukang adu domba engko ndak beda ndak rupane kaya kethek wong kethek niku ora diisin to wa amal ladzi ala suratil naziri utawi napa to wong sing rupane kaya celeng niki ngedi celeng kan niki sing rupane kaya pakal tusuh ti wal kasabil haram wong kang mangan karom wong jembute gawe karom umpamane meslam kasata barosa upamane wong kang njaluk biaya lan wong kang njaluk suap saniki gek ngetren nggih Mas Budi ngoten niku sekolah dhuwur-dhuwur kuliah mandang wis pinter bocah pinter mandang arep golek gawean kalah kalau sing dite akeh sing dite akeh padahal sing dite akeh ku ora petek pinter dimenangake ini pelicin nggih to lah niku modele gak ngoten nek ora milih iki janji ora kei dhuwit ya ora niku padha karo suap nggih niku mesela mukasata warosa. Jadi wong kang njaluk biaya ora ana biayane ya wegah aku. Lah ngoten modele saniki to. Niku ternyata niku nggih ternyata dadi polisi we pirang juta. Wis kadang ora dadi. Ngoten niku lho. Wa mal mungkasuna birusihim wa wujihim napa to sebabe wong kok diwalik jungkir ndase digawe sikil cong-congone mlaku niku pak kalatu riba sing niku wong sing mangan barang riba barang sing ora sah riba niku nggih kathah ngerti dhewe riba ya sing dudu miliki dimiliki sing jatahe botheke iki rombongan dipangan mandang wis mandang anu wah ora do ngerti sing ngerti gawake dhewe sing sak rombongan niku riba haram mboten saged niku ngoten niku wa ma paman la juzu ya juru fil hukmi lah sing wong picek niku napa sebabe napa kok picek jeneng akhirat
niku wong kang lacut maring hukume Gusti Allah. Lacut niku pripun? Saniki nggih modele niku niki hukume ngaten niku pripun Pak? Alah niku pengos sithik ora apa-apa. Sekali karam sithik nggih haram, akeh ya haram. Mandang wis ditampek duit alah ora apa-apa. Niku lacut kare hukume Gusti Allah. Wa ma sumun wa bukumun. Lah sing kados pundi to wong sing teng mriku kok budhak. Niku lampun saged ngomong pahum alladzina yujibuna bi amalihim. Wong sing gawokake gumunake nek cara mana kitab ki gawokake. Nek cara basane basa Kalungu basa Surabaya nek dhewe nek mriki nggih gumun-gumunake nyetok-etokake. Alladzina yujibuna bi amalihim. Wong akeh sing padha gumun-gumunke amale dhewe. Lho aku lho bangun masjid Woblong entek semene kae sing nguwati aku contoh-contoh ketakane aku lho nek umroh wis ping 14 umpamane 14 niku. Aku nek jamaah sakjane poso kok ora pot kandhake rene. Ana meneh lho, anakku ki lho nang daerahku paling kajen nang kecamatan Bledajen niku gawok-gawoke amale dhewe niku besok dadi ngono dadi wong picek. Niku. Merakno nggih sampun nyok gawok-gawoke amale gumun-gumunke amale dhewe. Tekan kon wa amal sumun babon yujibuna bi amalihim wa amal ladhi yamduruna alsina tihim kados pundi to wong kang sing mamah-mamah ila tebedirim iki nggih menika wong sing mamah-mamah ila tebedirim melu metu ana iku fal ulama amil qasasudini yukhallifu fi qaulahum ini niku wong alim wong tukang dongeng perkara agama ya kaya kula niki mesti dilatih di mama-mama ya wong jarkoni ora sang nglakoni yukhallifunu qaulahum sulaya karo tindak lakone amalihim kelakone awake dhewe dongeng kon jariyah ngandani kon jariyah dene ora tau jariyah niku ayo ngene-ngene niku ketule berat aku tok wong ngakon ora iso nglakoni jane di mama-mama to Mas Budi niku men paling penake dadi kena meneng manut penumpang niku to sak rono-rono masa bodho supire lha niku ngandake nek ngene ora kena jebel-jul agama ten moge kedhok niku wong kang tukang dongeng wong pinter sing tukang dongeng agama nanging kelakone ora kaya ning dongeng wa man muqatta'atun aidihi ma'rajulin la kados pundi to wong sing diketok-ketok tangane warajulihim lan diketok-ketok sikile pamaladi yuzunal jironi ya kuwi wong akeh sing nyok tukang marakake tanggane karo tanggane ngene-ngene gawe serik omong ngene-ngene nek omong sithik arang-arang ngomong nek mandang omong nyelekit ngate nyereki tanggane niku biyen diketok soalnya diketok-ketok tangane ngene niku
Wa ma musallabuna ala juduin. Lan kados pundi tiyang sing panjer ditantang nang papah krama glugu manane glugu minanari saking neraka. Wa su'ada fasu'ad tun binasi ila sultan. Iki kathah niki. Sing wong dipanjer ditantang nang neraka niku tiyang nyok tukang nglaporake karo pimpinan sing ora kenyataan. Wah kae lho jaman biyen kathah niku nek sakniku mboten wonten nggih ana jeluru tekan 5. Biyen sing ndek Kalijati ora melu golongan iki dilaporake Kalijati dadi iso gowo nang pendemi nang Papringang. Kelingang mboten bajuman niku. Niku dilaporake lek dirampasi niku. Tukang laporan ora cocok karo kepalane. Awake dhewe niku masalah agama laporake. Ana ngene dilaporake kene ning ora nyoto. Laporan karo ila sultan. Wa amal ladzi asabtu tan natna minal jifati. Lah kados pundi kok sing wong ambune batin luwih batin timbang batang. Palladhi yatamatta'una bisah hawati waladati wa yamna'una haqqallahi ta'ala min abwalihim. Tiang sing ambune batin badhek ngungkuli batang inggih punika tiang kathah sing seneng-seneng kelawan syahwate enak-enakan ya sabane ya karaoke seneng-seneng wis model piye-piye wayam nauna haqqallahi ta'ala min amabila nyegah hake Gusti Allah kelawan gandane kae ngene-ngene wae orang-orang tak bayar ayo kowe lunga rene wae pamane dajarono apa to nang jamaah nang masjid ki umpamane wonten ayo rono wae tak bayari ora-orane nyegah karo hake Gusti Allah. Wa amal ladzina yuksawna jalabiba lan kados pundi to tiyang ingkang dipanjer kalih jalabiba niku nek manane kok pakai kok mloyo niku jalabiba nggih. Ya besi dipanjer ngoten mawon dicancang. Niku Pak Ahlul Kibri wal khayala ilan gembedhe wal fujri latun tiyang niku sing dipanjer menika tiyang sing wong gembedhe gembelengan sapa wane aku niku lan latut niku melanggar peraturan Gusti Allah kaya ora ana sing wani niku tiyang niku benjing dipanjer wonten ing neraka niku wal fajri niku kadaro Qurtubi cerita kodhok-kodhok menika dipitaka sing Imam Qurtubi. Lah menika setengahing pembalasan perjalanan kita sedaya wonten ing akhirat menika badhe pinanggih. Walaupun sekedhik nika wonten mesti niku panen. Senajan sekedhik nandur apik nggih bakal thukul apik, nandur elek nggih bakal thukul elek. Pamayamal miskol ladarrotin kharayyarah wa mayyamal miskol ladarrotin syarrayyarah. Sing sapa nandur elek senajan sak bobote semut bedak nggih bakal diwerohake. Nek sing nandur apik senajan mung sak wiji bobote wiji sawi ya bakal ketok
sakniki niku mboten zaman modern. Zaman awit zaman Nabi Adam menika nek sakniki napa Mas Budi sing napa CCTV nggih nika. Lha niku pandak lebih canggih biyen wonten kiwa tengene jenengan niku dipun dipasang sing dipasang padahal malaikat loro sing nulisi amal-amal panjenengan. Lah mbok napa mawon iki ketingal bakal besok diketokake ditulisi niki lho buku tak ketokake nang kene ora bakal sisip. Terkadang nek sing jaman canggih niki iso direka daya karo sing wong pinter. Nek niku mboten caket direka daya walaupun bagaimana wis mbok wong ketoke sembayang ngeteku ya iman ana pengajian ya kok akeh upamane ning imane hanya di bibir saja mboten gawe mboten bener niku ya diketokake wong bocah niku napa mresani sing barang sing batin karo sing zahir nek kula mendohir tok nek Gusti Allah niku batin bener ngertos kados jenengan niku duwe gentong jenengan apa ceketin cilik mau ora ngerti ya. Nah niku nggih, lha niku permana pangandikan menika atur kula menika sekedhik menika saged damel gambaran supados jenengan niku akan nindakaken wonten ing alam donya menika ngati-ati. Kadosipun namung mekaten anggen kula matur kirang langkungipun kula nyuwun ngapunten awit kala winganane niku kula matur niku kula kasar terkadang napa niku nyembir ning ada kritik adalah membangun muga wonten manfaate lan padha sami dedonga sareng-sareng muga-muga umur kita dipun paringi umur sing panjang sing barokah sing manfaat saged berdamel sing bentuk rezeki sing kathah sing barokah sing manfaat jaman padi ngopeni putra wayah lan do anggenipun poso gedamo tutup menjang sak umur kita saged menangi poso wulan Ramadan malih menika dipun paringi sehat waras mboten wonten alangkah sedherengipun menapa namung mekaten saged kula aturaken Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidina wa ala alina wa sallim tabarakatan sabata rasulullah. Allahumma taqabbal salatana wa taqabbal wa taqabbal sujudana wa taqabbal zamana wa taqabbal tarawihana wa taqabbal qira'atana wa taqabbal lana dhunubana khatayana kullaha wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma jalna fil intihani wa ini do'ibun paqawiyuna ya Allah wa ini jahilun pa'alimna ya Allah wa ini wa inna paqirun pa'alimna ya Allah jalna fil intihani manasikin wa inna do'ibun paqawiyuna wa ina jahilun fa'alimna wa ina faqirun fa'aghnina bi qadratika wa ridka wa izzatika wa karamika wa bi fadlika wa bi ridka ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya hanan ya burhan ya sultan nadim istajib do'ana ya Allah bi barakati syahr Ramadan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.